Sampeyan iki nangen ndi to, Mas? Jamnya ini lho. Durung mulai-mulai. Mau janjine jam piro sampean? Iya toh? Boh. Ora mulai wis. Tak kancingi lawang. Lah sampeyan ket mau lho, iki wis jam 10 bengi ra mulai-mulai. Lah ra ngerti malam Jumat ta? Ya wis, nek ra ngerti dino ya ora usah mulai. Ora ngerti bojo, ngerti mek ngopi tok. Mbok aku ora ngurusi. Mulai ta ora? Awas saya engko sampean mulai-mulai terus nggugah aku pas aku turu. Terus idep-idep jemuk aku. Terus ngerangsek. Ora ngalah gelem aku. Lah kan wis tak kongkon mulai saiki lah, sampean gak mulai-mulai. Lah mau kate budal ngopi kan wis ngomong. Nek ngopi sedelok wae. Lah terus sampai jamnya ini sampean turung balik. Ya wis ora usah mulai. Ya ben wis ora usah mulai wis. Rasa-rasen nyawang sampean. Asing disama ngopone ora ono wujude. Awas sayang golek aku turu sampean kuga. Mau. Wajib apane wis gak usah wajib-wajiban, ganti sunah wae. Boh. Rasa-rasen koyo disokok panganan barang. Mau nawani kok sempol. Duit ae akeh. Ya wis nang mulai to, Mas. Ya wis nang mulai tak anteni lho. Iya ya. Ora usah nggo panganan rapopo ya pokoke nang mulai. Nek ra mulai aku nesu. Lah tak masake. Bales ya wis sampean, Mas. Tuku gawe apa wong duwike aku sing nyekel kabeh. Loh. Ha nurut ra. Ora nurut. Ora tak sangoni. Ya nang mulai. Iya nang mulai ya. Gak mulai tahun ngarep wae kaya Bang Thoyib ya ora apa-apa. Ya wis. Ya wis anteni gak suwi-suwi. Iya.